Loh, Pak, sing nang kono kae iki sapine sampean to? Yo ngono aku kuwi. Kuwi lanang apa wedok lho, Pak? Jajal lho, Dek. Kuwi lanang apa wedok? Yo ora ngerti aku bedane, Pak. Mulane aku takon sampean to. Tak kei ngerti. Nek lanang enek manuke. Nek wedok ora enek manuke. Loh, landi lho, Pak. Ora enek manuke sing mencok ke lho. Kowe iki kok ora paham to, Wi? Manuk-manuk. Loh, manuk apa lho ngene-ngene iki, Pak? Kowe kok ora paham-paham to, Nduk? Manuk-manuk. Oh alah. Lah mau jajal ngomong gentalo lah ya paham to aku, Pak. Aja banter-banter ngomong gentalo. Yo ora penak to karo sing duwe gentalo. Oh. Ayo ben trae jenenge gentalo timbangane engko aku ngomong epel. Ndang, terusno. Dudu sisan girap-girap kowe engko. Yo ndang nek wani, tak delok. Oh. Lagi miber. Lagi dolan bocahe. Raimu, Pak, Pak. Wong ditantang tibake ora wani wae kok gede cangkeme tok, Pak, Pak.